tempat pengungsian di Desa Diangan. Terdapat sejumlah lansia dan balita. Ini adalah pengungsi lansia dari Pugeran. Asmanipun sinten, Mbah? Raji. Mbah Raji. Nggih. Raji. Raji. Dan ini adalah pengungsi dari Pugeran. Asmanipun sinten? Trayem. Nggih. Oh, Bu sinten? Ratmi. Bu Ratmini. Nggih. Si Mbah ini dari Trayem dan ini dari Pugeran. Pripun teng mriki? Kerasan mboten? Kraos. Jane nggih kepengin bali nggih, tapi kahanan dereng memungkinkan gitu, Merapi tasih ngoten. Anu riyen mawon nggih, ngungsi riyen mawon nggih, nggih. Ngungsi riyen mawon nggih, Mbah nggih. Sing sobar nggih. Nah gitu, dahare pripun menawi sarapan eco sekeco? Nggih to. Masakane eco nggih. Eco. Nggih, eco. Sayure eco nggih. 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 Dan ibu ini juga dari Pugeran. Nggih. Asmanipun sinten? Parinten. Parinten. Nggih. Oh, kok asmane sami kalian moro sepuh kula Parinten nggih. Saestu nggih. Nggih, nggih. Nggih. Putune pinten jenengan? Pun kagungan putu. Wes tunggal putri sak tunggal. Teng mriki nggih. Wangsul. Oh, wangsul sekan. Oh, nggih, nggih, nggih. Ibu teng mriki anu toh? Nek anu cok. Cek kesehatan teng mriko nggih nek awake mboten sekeco gitu. Nggih, nggih. Ngecek teng ben napa? Pos kesehatan nggih. Nggih. Anu sekedam mle sarapan nggih. Sarapan ben sehat, ben kuat nggih, pikuatan, bakoh gitu. Nggih. Subuhan wae pun toh? Nggih. Subuhan. Eh, kok mboten kene apa? Mboten saged. Oh, mboten saged. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Nek salat karo jagong wae nggih sah gitu. Nggih. Nek ora iso ngadeg ya karo saisane niku sah gitu. Nggih. Nggih. Nah, menika Mbah sinten menika asmane? Asih. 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 Asih niku tresno artine gitu, welas asih. Saking Pugeran nggih. Iya. Nggih. Teng mriki nganu sumuk mboten? Nggih sumuk. Sumuk nggih. Nah, nek sumuk nggih niku enten kipas gede niku to. Nggih. Ampun cedak-cedak ndak masuk angin. Nggih. Nggih. Nah, gitu. Nggih, sing penting sabar nggih teng mriki nggih. Sing sabar, sing tawakal gitu. Nggih. Kula ndongaaken mengke Merapi mboten anu lah, mboten napa-napa. Nggih. Misale jeblok ora ana korbane nggih. Nggih. Ya nggih anune nyuwun bedonga nggih. Nggih. Dan ini adalah niku mbok gini, mbok seneng. Mbok seneng nggih, mbok seneng mbok gini. Mbok seneng. Oh nggih saking Trayem nggih. Oh nggih, mbok Trayem menika. Nggih, sing sabar nggih, Bu nggih. Nggih. Sabar. Niki. Nah, dan ini simbah sinten menika? Nggih. Ngadirah. Bu Ngadirah. Nggih. Saking Trayem. Kula wingi nggih saking Trayem, nggih. Oh, saking napa? Pos babatan nggih, kepanggih anu niku napa? Kanca-kanca bolo-bolo sing babatan mriko, petugas-petugas. Ha nggih teng mriko kula sering minggah mriko. Terus mandape liwat babatan 1, babatan 2 terus menggok tenggen anu Pak Kawil, Pak Kadus. Nggih. Trayem. Nggih. Mas sinten nika sing awake dagel anu nika sing daleme caket masjid niku lho. Trayem. Nggih. Ha Mas Giyanto kula nggih pinarak teng mriko gitu. Wong kepanggih teng pengungsian nggih, pas piyambake anu kondur dilalah kula pas teng pos babatan nggih. Ngiras-ngirus pinara gitu. Nggih. Jagi kesehatan nggih, Bu nggih. Nggih.
Nggih, jaga kesehatan. Misalnya pas saatnya sarapan nggih, sarapan. Nggih. Eco to sarapane komplit-plit nggih. Nggih. Ha nggih. Pripun? Enak kabeh. Masakane pripun? Enak. Enak. Nggih. Nggih. Enak kabeh. Nggih, ana ayam, ana napa-napa. Nggih, komplit nggih. Napa-napa nggih. Komplit nggih. Masakane pripun? Nun. Masakane. Masakane teng dapur umum. Kula ngel kantun ndar nggih sing dheres-dheres niku sing ucal-ucal. Ha nggih, kok didahar nggih to? Ha nggih. Bu, masakane dapur umum pripun? Heh. Masakane nggih. Tenan.